Kok kayak Sandi itu loh, Roro Jonggrang ki apa? Bengi-bengi ya, Mbak ya. Ya nuansane. Ya, iki mesti ngguwen iki mesti. Lah iki tinggo apa? Iki tinggo apa? Blandare keliling tidak. Oh iya. Walah. Blandare kan papat. Nuri ki jus ki. Bajingan Kayaan. Wah, iki Pak iki sing jaman-jaman kuno sing roh ngene iki. Bojone papat. Loro. Lampu nggo penerang. Piro mbah ngene iki, Mbah? Regane. 600. Tapi sak komplit sak. Ya, aku lancar kidul. Kok kaya nganu ya? Apa? Pembuatane Roro Jonggrang niku. Wonge ning pasar. Semuanya juga. Gawene merekenek kesane. Yang manual itu. Kian apa lek? Jangan kopi. Kalau Pak nggak kopi dong. Kopi guys. Tutupi bareng. Ya. Tapi Oh, urung mulai. Ki apa ae wong iki? Kolak. kolak. Lah apa? Heh, terpare. Jangan lo. Ya tak kira kolak, guys. Gak ngingeti aku. Cuma dimasak napa? Walah, kilo mayor, guys. Mangan. Jus ki masak save sapa ki? Lek ngatini. Lek ngatini community. Lek ngatini community bareng ya. Tak kira kemarin kolak ibu. Apa tak diduk? Ayo. Apa? Tak kira kolak. Ndelah. Jangan waloh. Nah, iya, pasane kolak. Ada sopo jadi. Apa, Mak? Ada soko. Gun lumpang. Mak lha engko sikile akeh. Aku sih ora tau pendapat. Kontol coplok. Coplok kakasih. Iya, ngisor-ngisor. Mak lha bose sing ndi, Mak? Bose garis-garis. Kae klambi abang. Jarene koncone mak iki karena tak ndok. Wis kena ndase bose. Kayaknya aku wong kuning kok. Lah kae ya melupur. Hubungan mbek make Hani iki. Oh iki. Biar. Mbak, iki piye maksudnya? Bosnya ya bagus. Kenapa ya, Mbak? Sakit hati mana, Mbak? Babar Kok sakit hati. Ya, Mak. Masuk terus tuwek gak jeneng meh. Mak amok nduk. Kancaku iki. Masa nggih. Mbak, ingat umur toh. Lah yo. Duta perempuan dilarang. Tapi bagus tenan lho iki. Tak celuke piye? Kowe tunggale alhasine ngeteter tunggale lek. Ngeteter. Lho kan kok. Lho iki mengatem to. Koncone kok. Kancaku sekolah. Kancane sekolah. Lah ya tak celuk. Kontene piye? Waduh, cakake biar. Perkara mau bagus malah Kulo bose bose sing jere bagus jere makni. Wah, bose kok tergedi cah sirahe. Kancane ngatem ya. Ngatem kok ngono. Ngono kok kata jeneng cepet. Lah celane ngene cah, aku ngono. Celanku ngene mesti aku yo tak dok ora wedak sing glowing ah yo. Bagus. ben bagus. Glowing. Bagus iki rekane aku wis tuwek tak muni bagus ya. Iya. Tapi tuwek ora bagus cek trek-trek. Lah yo. Normal ngono ku yo. Mbah rasio guyu-guyu ke piye gak apa-apa lah yo. Mantan bos yang serang gak Mantan Tapi bagus loh, maksudnya seumuran wis tuwekan lho. Beruang. awake ku cilik Beruang. iki arsitek ora Lek ku. arsitek ora mlingi to ndak payu Sing mesti beruang yo. 48
Walah kalau Pak mau mandor. Mbak Bati. Kok kayak mandor kowe? Sendakep mandor kepiro Oh, delok guys, yen iki aku nek ning kono lek-lekan iki ya eling cah iki kaya sekolah. Marang nek bature, lho. Kon ngene iki anteng. Nih. Wis turu. Delok inceng, turu. Tapi wis kering kok ngene. Sapa jenis selimutan. Kadang-kadang wis. Selimutan. Ndekne turu dhewe wani mbak ngono. Kenapa? Lah kenapa mbak jerene? Ora anakku tabrak sepur. Ya Allah. Anu bunuh diri. Ning kok wong gonem. Enak. Lho guys, aku ki mang mulih. Lha ki mang ki melok, moro-moro dadi golek-golekan dadak nek ngomah balik neh. Eling HP ini lho dadanan. Pendopone Mak Damis. Aku lagi ro kuwi lho, dingatekno ya pangling yo maksudnya. Iya. Ngatek apik ngono lho. Lah ki mang lagi proses guys rong dadi. Yang kono. Ora oleh nang Mangguri ben fokus. Ora oleh. Tak delok enakan. Itu pilek. Mbak paling ki diupload sesuk guys sak genahe ya, Mbak. Sedina mangke gak buk gak lereng. Gak iso ngentut umat nang iki yo. Lho, kayak meteng. Aku nek jumak ae ngene, guys. Delokane dibluk ya sedina mangke gak buk lho, Den. Gak buk ya, Mbak. Mbak lampune ki peteng gak kayak biasane. Mending lah. Tuku dik bengi. Berarti lampune sing mati ya. Akhirnya tuku telu. Kamare Pakku tak padangi. Tuwekan, Mbak. Kondiang san jos gandos muga-muga nular rezekine, guys. Nah. Duwe akeh. Nek kae bukan siapa-siapa, nek kae ngono. Wonge saiki gelegar. Wong padha walah gumen cara gumen. Iya. Gumen Mbak. Ora nyongkorang iki. Iso koyo ngono. Jos. Ora anu tataan sokone mang walah. Jos dis Mbak ya. Kuwi lagi ngono. Ukiran. Lagi ngono wis pangkleng ngatek saka papat ya. Ukiran Solo yo, Dek. Masuk imah yo apik, Dek. Apik. Aku ki kok ngopo kok koyo wong letoy. Iku berarti didekno kabeh iki bekakas engko. Ndak kabeh. Lah piye? Ngedekno kuwi aku mbek tenuwune. Iku sing tengah jare sing tengah kok. Oh, ngono. Terus diterusno sesuk. Sesuk esuk. Ki mak masang ngono ah. Makane dilebur bengi. Carane ngono, guys. Mendem ning ndi? Engko mendem ngarane ya ning kono kuwi. Tengah kuwi. Nggo lek-lekan. Nggone masku ndek kae jam 12. Kuwi lho. Ndek iki makku kan nyebar ngedekno omah. Gedang ki sak tundun. Ana klopo, ana padi. Iya, heeh. Tebu. Iya. Supene. Klopo, ya. Terus esuk ayam panggang ngono, guys. Nek engko bengi mendem ngono kae lho. Apa jenenge ngaron. Cok bakal apa-apa ngono kuwi bangsane ngono kuwi lah ngono. Yo. Kene iki cek jowo. Masku kae ya tengah wengi. Cek nganggo ngono kuwi. Tengah wengi, Mbak. Rame yo. Mas aku mangki ndang Mas Arifin sanak buahe ngonten. Gak kepikiran nek krune iki mang ya. Krune masang bengi iki mang batin. Den. Adine iki krune Mas Arifin iki. Ngonten. Apa den abene tapi kok bleng. Ngono ya Den yo. Ngono ki sedak nganggo alat katrol lah kok ngarani yo. Apa Mbak alat ngono ki? Katrol.
Yo ora bego gak ya. Gak. Alah yo nggo Sing ngono. nyantolno bekakas ku lho, Guys. Batur mergawe tukang ngono kuwi. Heeh. Bayarannya sak 3 deh jare. Yo Mbak, larang Mbak. Eskalator. Yo, Nek eskalator gak bego Mbak. yo. Lah yo kerjane iki kan Alat berat, ya. dadi eskalator. Wah, tapi ning dhuwuran. Wah, kok medeni sekali munggah nggo panganan redik ngono. Jarene. Nek kadung-kadung kan, nek kadung ning dhuwur kan suwe. Heeh. Dadi tukang ngono kuwi guys, tapi yo taruhane nyawa guys, wong kabeh pekerja iki mesti taruhane nyawa ya, Den. Heeh. Enek anu-anu. Enek resiko. Mbak Ibu dek kayak cuma dadi ngono kuwi, Den. Iya, arsitek. Arsitek. Jadi kayak Mas Naim. Ya Naim jenenge. Jurusannya Mbak Kuki S1 tapi ini jurusan arsitek guys ini Heeh. sini Semarang perancang busana rugi yo gak tinggal Mbak Kuki jadi Lah, tok menak kaya Mas Naim ngono ki. Kuwi ngono ki suwi Mbak ngerancange maksude iki pesen saiki urung karan sesuk dicandak ulan-ulanan mergo perancangan yo desain jope wis akeh marik-marik. untuk ndi-ndi Heeh. nek wis dadi terkenal proyek kono terjun ternyata Mbak Yuku wis tau kan 3 bulan di Jakarta terjun lapangan wesan Mbak Kuki sini gak kerasan guys di Jakarta sedangkan proyek-proyek ngono kuwi kan akeh ning proyek besar nek ning kampung kan yo arang yo Den bangun-bangun sing kira Arang nek gak wong kaya raya. nah, wong kaya guys Wong kene iki ya tukang biasa. biasa kuwi malah payu yo duduk diceluk nek tukang biasa tapi nek arsitek desain ngono kuwi orang sing wis ngono makane akeh ning gone kono Jakarta jero bae nek kono gak kerasan 3 bulan tok kae Paling perumahan-perumahan ya nganggo arsitek ya, Mbak. Lah ya kuwi. gambare ngene ngene kudu bahan-bahane apa-apa kudu roh Aduh. desain internal Materiale kudu roh ya. kudu pinter Kudu pinter. Mbak kuwi tau aku seragam nggo helm Mbak, tapi ketoke penak ya, Mbak, nek duwe akeh langsung duwe akeh Dek. ngedrop ngono lho, gak usah mek tukang marik-marik ngono iki lho. Borongan yo penak. Heeh. Mbak Yuku jane Mbak Ana malah Lah nek Pak Riko. Kuwi melok borongan ngene iki. Gak wong tukang biasa ambek kuli ngono. Apa melok kaya arsitek Mas Naim ngene iki? Enggak. aku yo iki gambare Den kok kuwi apa jenenge Iya, ndare yo padha ae. dari yo ngono kuwi Paling yo Mbak yo. enggak gawe omah Lah. lah kuwi sing gawene tak upload ki Tapi harian apa borongan? harian Oh, tapi berarti kayak lemburan full berarti anu, Mbak. piye sistem Ya kaya tukang mbek kuli kaya wong kene nek ngundang biasa ngono yo. ora sistem Embo nek ngono kan yo urusane bose yo, Mbak yo. Ndak ero yo. Heeh. tapi sing bayarannya yo boleh Akeh, Mbak, asine. Duh, ngono iki tergantung tempatnya. Dia kerja di mana. Lah nek ning gone Jakarta apa Bogor yo mek UMR kono, Mbak, ngono. karek kerja Yo tempate ning ndi? wong Pak Riko iki sama dikek gambar kudu ngene lha dene ora enak wong iso nggarap tingkat tapi sudut Heeh. munggah ngene aku didelokno video call bahkan ora nek wong iso nggarap Heeh. sing nggarap Riko iki dikongkon langsung ning bose ditunjuk kowe ae ngono cara ngono roh nek garapane sing iso Pak Ferry Heeh. ini dipotokno Dan Yo. garap sing serit gawene tak upload iku sing garap yo Iya. Riko sapa Lah karo sapa ngono iki wong pira, Mbak? ndek iki wong telu digarap dhewe Ya wong telu tok, Mbak. iki ditekakno wong 5 wong Brebes lagi teko dadi wong 8 muan iki garap omah sitok Ya yo. iku omah kok sampe dadekno sampe ngecat sampe apa sampe dadi Perumahan ya ki ya. perumahan elit lho Guys ya. iki payu piro ki omah kuwi mesan piro Den 1,5 M Den Ya Mbak, nek ning kono ki mesti mahal. nek ning kota wis di omah duwe lemah kono Kono cilah lho wis hebat jarene Hebat, guys, tenan. Nek koyo Walah, Surabaya, sak kamar iki lho wis syukur alhamdulillah wis kaya duwe wisan. lemah kono ki kota yo Den Heeh. Makane wong iki ditekono ning desa ngene iki entuk lemah wong oh, mbah.
Ning kono untuk sak petak, iki untuk sak Wis sampe menembani. bojoku ngene. Sak melihat luwe ya. Heeh. Sakmono tok iki aku ngono. Iya. Wah, kowe kok gak percaya jering. Wis sak desain. Larang, Mbak. Ape dadi nggone sing duwe kon ndak ngebarno, makane iki sistem koyo lara borongan kok kon degeke ngebarno santai ae aku Ya. ngono. Aja barno nggo gawean. Gawean alon-alon ya. Tapi dikongkong lembur. Soalnya UMR kono besar. Pas sing garap wong telu Den. Iya. Pak Riko ki nek sing ngulini yo dadi kuli dhewe dadi tukang dhewe ngono. Mbak. Ora enek wong Lah kae Mbak Apin. Riko masang plafon piring. Heeh. Plafon durang balik. So. Plafon, keramik. Dene gawe anu Den. Gawe dapur, keramike ngono wis jajan dadekne tembok pisan. Nek video call mbek mergawe dadi aku ora garapane ngedidono. Mbak ngono ki ngono ya. Nek tukang kayu mbek Tapi tukang ini batu dhewe. beda. Beda ya. Lah ya aku ya pengen ngomong kowe. Soalnya aku dene tekok, lah ngono iki sing masang lawak sapa ya? Tak kira ya langsung kuwi. Ternyata enek dhewe engko tukang. Khusus ya. Terus ku tangga iki Den, pinggirane kan mesti enek cagake. Teralis ya. Heeh. Kuwi engko ya khusus enek sing dhewe, sing pemegang. Dadi kisah batu-batu. Makane koyo Pakku, Pak Supari, adike mbokku ku tukang kayu. Dadi gak iso mbok kon garap batu perbatuan bangun ngene iki gak bisa dekne. Isone dekne dhewe-dhewe bekakas sing ngene iki iso iki. Ngene-ngene iki. Berarti kayak nganu. Kayak ses ripah. Nah, ya kuwi iki tukang kayu gawe desain ukir-ukir iki baleke bayane duwe alate. Makanya dene dikone Sumatera garap tokone lekku. Ya, iso ki. Seneng. Tukang Kan kok njelek kamar mandi mbek dapur gak iso golek tukang batu ki masku sing dikomputer rono. Jenenge Mas Wiwit Mas Toto. Mas Wiwit. Kuline Mas Toto, tukangnya Mas Wiwit nek gelem berbodo. Mbak guys, gimana ora dicolokno piye iki? Anakku ki mesti. Wis Mbak, nanti beli deh sedino bojoku. gak ngebel. Gak biasanya iki sibuk. Lah iya. Maksudnya larang Paling anu kesel Mbak. Awake. yo lembur ae iki paling lembur Den, urung balik. Mbek kan kok jam 10. Mulai mulai jam 10 lawan yo telepon Den. Mau Makanya telepon. aku matan kadare ade sak sip dasku ngono kok kuwi. Aku kan nek wis kadung turu terus engko dia telepon tengah wengi, aku wis iso turu. Oh, terus ganten angel turune. Turu. Jam kadang ning jalan. Lah iki lho, jam 10:30 ya. Nek nek apa iki lagi mulai laut mlaku ngono. Dadi kok mbak curi gimana aku ya wis ngantuk mataku ngene-ngene iki wis telepon. Lah tek mlaku Mbak. Ngaku. Aduh. Kene pasar. Oh, tak kira waduh. Ya aduh, kan gak oleh manggone nggo kono. Betenge Kerjaan enggak. gak oleh. Ana sapame ketat perumahan elit. Kaya mungkin asine lembur kan gak oleh Den. Nek perumahan elit di dok gak oleh ganggu. Sebenarnya iki sonene. Kan goco. Wis Mbak, sakeh iki. Wis akeh ya. Delok pendopane mak. Muga-muga lancar guys sampai bar. Ki mau yo apik lho guys dinane maksudnya gak udan, ndek udan ricah ya Mbak ya wis disuntek ndek ingi. Ya alhamdulillah iki cara menudan rintik kan ya wis apa cuacane. Iki target poso dadi. Apa dadi poso dadi. Alah dilungkas dadi ki wisan. Plek ketoke cepet kok ya. Iki lagi ndek apa diuro-goro kono moro-moro dadi. Iya. Aku ki jarang inguk-inguk iki saiki wong gaweane dhewe roh dhewe guys. Yang-yangan mbek Mbak Isma. Ngono guys iki mau yo delok kok dak-dok kok wayo ya yo kok kepo aku mang. Karo aku yo ngono ki mang diceluk madame tak gawe konten. Ngono dikongkon madamis guys. Ya budal. Lonceng mang lho, sesuk dorono bonceng jangan bonceng layung ngono. Karo ape ater-ater wonge. Sampai ater-ater apa? Eweh-eweh ape poso. Sampai nek poso karek gawe ambeng bloke kono kan renek bancaan masal kaya nggone dhewek. Ngono. Kene sampean yo ngono yo gak apa-apa, Mbak. Sampean karek gawe. Tapi paling sok yo nek cedhake poso ngono lho. Gentenan ngono lho kok ben
ngrasakno jangan aja bareng-bareng. Ora ketang kacek pirang dino ngono. Yo. Ben bliyur jangan ngonoan. Trae wong kene carane ngono, Guys. Ayo tonggo kiwa tengen. Tanggone kiwa tengen. Heeh. Engko sing ado-ado ki wis berkat ya Den ya umume. Mbah sok dipikir neh. Engko nek dikek sego jangan yo rasa berkat ngono. Lah kene bancane ora ning omah iki, karek sesuk dipikir piye neh ngono. Yo, gampang kuwi Jan. Dipikir kabeh saiki turu dilakoni. Somben wis dipikir mikir sesuk lho. Lah yo wong-wong wis padha ngono Mbak wong etanan. Wis padha eweh-eweh. Dingak bingung. Aku yo terus storine Mbak Lipah. Musto apa? Mapak poso. Jret. Aduh wis do mulai. Wong-wong sing kulon yo wis etan wis tengah jek nganu. Ini santai mereka nek program iki. Enggak, wis do ater-ater. Nek ater-ater wis kabeh yo. Keri kene. Yo. Sik kena. Ya wis Guys yo. Wangi-wangan. Heeh.